Pak Puspiteng Udyono Nyuwun srah sarwa rukma rangking manik Narawata Obro prabanya kang sumirat kenyaring reca laliwaran lerki laci siring tadet Wimbo kekondo mrek Kadyupema Roto Ondo Saparan pangambar kongas Pamun sira angga guru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik maratabate sarta kamruh mring hukum kang ngibadah lan ngirangi syukur oleh wong
ingkang was munggul tan mikir pawehing liyan iku pantes Kuranana kaki sartane kawruhana Om Liwang Sukmana mangadili duwi ana sasmintaning sujagat wasane kubur loro durmangke paman Pati Harya Sengguni Paman Pati Ploso Jenar ayo dadekaken pekenira si Paman Pati Harya Sengguni wontene jeneng para ingsun biji wonten kajengan manira Paman Pati Harya Sengguni kawula ana ninggih kere kepareng paduka angger anak Prabu Jaka Pitana miji dhumateng piswanipun ingkang pamaning kepatian ingkang paman nyadong dawuh timbalan paduka anggen kapiji ngajeng sowan kula wonten ngarsa paduka angger Prabu Jaka Pitana duh sewu kalepatan kula diageng pangaksami awit jibeg-bebeg rasing manahipun ingkang paman nalikanipun mapan wonten sakjawining pasewaken kaget sotaning manahipun ingkang maning kepatian bebasan pindhara ning salomba pinanjuring alun-alun kumitra caruk maras nanging mugi dados ning kawuning kan gersaring kula majeng sowan wonten ngarsa paduka mahipun ingkang paman tebih saking raos kemarasan diwaji semban kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prating delahan kemareng kula nyadong dawuh timbalan maduka angger anak Prabu Jaka Pitana kawula ana ninggih Paman Pati Harya Sengguni ya katipalan jeneng para ingsun biji wonten kajengan manira ingkang ingsun patah minangka dadi badal wakil ingsun para tadyagi paranata tata kita kamarajan aturna maring panjenengan ingsun samendhangun sunung kanthi kengkarempin Paman Pati Harya Sengguni kawula ana ninggih kere menawi paduka andhang bab tata rakiting kamarajan negari Ngastina kula kinten sadaya datan badhe anguji wani awit para kawula samya sayek seka kapti manunggal tetunggalan dados tunggal sumuyut wonten ngarsa paduka angger Prabu Jaka Pitana mandhapipun dumateng para adik prajuritan miyah para kadang paduka para sata Kurawa ingkang boten kendhat anggaya tansah gegladen olah kridaning aprang pramila sawanci-wanci praja paduka katempo ing marang moko tartentu boten badhe nggepok kunca Gusti kula Sang Nata ing Ngastina wekasan ingkang paman remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna nggih kawula ana ninggih ya jagat Pangestungkara teka gawe bombong panahipun inggih putra ing Ngastina teka jangkep kang dadatarira Paman Pati Harya Sengguni ora liwat panganan kang utama tindakna selawase urip Paman Pati Harya Sengguni menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula boten badhe suwala jernyatanipun kula menika namung sumut wonten ngarsa paduka angger Prabu namung dereng lan sasampunipun kepareng ingkang bapa ing kepatihan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk nggih anak Prabu dosa menawa ingkang badhe kula sandhang wontene teka kula wantun nampi sebahipun tiyang sepuh nanging ewa semanten ingkang dados nalindra wonten praja negari Ngastina mriku pun Duryudana lajeng sing kanthi Paman Harya Sengguni ingkang dados Wrangkanata dalem negari Ngastina pramila sembahipun Paman Pati Harya Sengguni kula tampi dawah sami-sami Paman Pati Harya Sengguni
kawula ana inggih. Mugi kaskican lenggahipun Paman Haryo Seguni. Sampun boten kerang paraogi piswanipun ingkang bapa ing kepatihan nggih kawula nonon. Biwa bapa Unemban Durna. Bapa penembaning Sukalima. Mugi anggen paduka rawuh wonten Paraja Negari Ngastina kinandenan karaharjan rawuh wonten karsanipun ingkang putra. Ya panjenengan ingsun pun Jaka Pitana bapa Unemban. Astaka swala sila pritapa sumorante sumorante. Hawala kamanaka kula baprit kantil buntuting selikur. Nyuwun pangapunten nggih, nyuwun pangapunten. Kaget sowan kula kapiji. Nembe makler kula kadang usukan kula nggih Prabu. Mboten dados menapa. Inggih. Pambagya Raharja mugi kunjuk bapa Unemban. Kala non kula non. Wilujeng miswanipun ingkang bapa ing Sukali manggen kula sowan ngadhep wonten ngarsa paduka. Anggara Prabu Jaka Pitana kula non. Boten langkung sowanipun ingkang bapa nganti salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Anggara Prabu Duryudana. Anggara Prabu Jaka Pitana. Dokter iki sampun sanget kula tampi damel bumbung manahipun ingkang putra ing Ngastina. Boten langkung kaprayoga lenggah paduka bapa Unemban. Kula non. Sampun boten kerang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Kula sowan saking rektorat pertapan ing Sukalima nggih. Anak Prabu Jaka Pitana kawula non. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Padha kanthi Raharja. Slamet sowanmu Dimas Kartomarmo. Nun inggih dewaji sembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada Prating Dalahan Sinuwun Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Padha kami jedhemateng piswanipun ingkang Raying Tirta Tinalang pun Kartomarma marang wilujeng sowan kula. Tebi saking rumpita cinaket nuring karaharjan tuwin kajewanan. Namung boten langkung kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ngastina sinuwun Prabu Duryudana. Mbah unuk iki. Tatampa ora liwat pangestuning ingsun bae tanpa nunut Dimas. Kawula nun sampun sanget anggen kawula pundi? Padha tatanan barisaning para wadyabala. Aja ingkang padha saura wanduk jenenge Senedyana Brahma sartane bagake nglawan Arawi Koko Prabu ing Mandura. Dimas Toya Tinalang. Menawa ingkang sampun paduka dawaken tartentu kula badhe pangestu padha dawuh paduka. Namung semanten mugi dados kasantosan dhateng gesangipun ingkang rayi sinuwun yo Dimas Kartomarma. Ai unuk niki. Nun mangke Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu Balarama ing Mandura. Sesembahanipun ingkang rayi pun Jaka Pitana iki gurunipun ingkang rayi Ngastina. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Arawuh wonten Paraja Negari Ngastina. Kathah 1000 lepat aturipun Kang Putra Diageng Wangaksami. Mugi marang nampi aseng pasegan para krami. Saking ingkang rayi pun Jaka Pitana. Koko Prabu Balarama. Ya jagat pangestu Garwayahu Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Kawula nuwun inggih Yayi. Parang paduka Yayi Prabu Jaka Pitana midhemateng piswanipun ingkang Raka ing Mandura. Arakanta ing Mandura sowan kanthi kawontenan ingkang banget damel bumbung manahipun ingkang Raka ing Mandura. Aseng pasegan panakrami sampun katur wonten kersanipun ingkang Raka Yayi Prabu. Boten langkung kula ngaturaken pudya pangastawa nipun ingkang Raka ing Mandura mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Kawula nuwun iki damel bumbung jasing manahipun ingkang rayi pun Jaka Pitana. Samangke mugi kaskecan lenggahipun Koko Prabu Baladewa Mandura. Anggenipun rawuh wonten Paraja Negari Ngastina. Kawula nuwun inggih Yayi. Sampun boten ngrang pragi piswanipun ingkang Raka ing Mandura. Wonten samangke kula sowan wonten Paraja Negari Ngastina. Beyo. Unding kawontenan wonten Paraja Negari Ngastina.
tanganipun sampun wonten setunggal warsa kapengker. Ingkang raka ing Pandura pungkasan sowan wonten para Senegari Ngastina. Sareng samangke kula kapiji sowan kula ngadhem wonten ngarsa Paduka. Yayi Prabu Jaka Pitana lako teka elok kados mekaten kawontenan para Senegari Ngastina. Ingkang samangke setunggal warsa kapengker. Para kawula mriku tasih kathah ingkang sami regejegan, tasih kathah ingkang sami congkrahan. Nanging sareng kula taliti wiwit saking Karang Paradisan minggahipun wonten Kutha Goro dumugi dhateng negari Ngastina sedaya para kawula dasi minggahipun ayaka praja taminipun Nalindra negari Ngastina. Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana kula sawang katingal adem, katingal ayem, ugi katingal ayem. Yayi ingkang raka ing Mandura wale-wale menapa kula nderek mangayu bagya sartanipun ingkang raka ing Mandura bombong awit kawontenan Paduka ingkang saestu kaduka saged damel bingah tuwin tentrem sangya para kawula tasih wonten para Senegari Ngastina. Yayi Prabu Jaka Pitana ngaturaken pandhuwun awit pangalembana Paduka. Jenyatanipun sedaya mriku boten badhe kalampah menawi boten saking iku pamrayoganipun Kanjeng Koko Prabu Mandura. Yayi ewa semanten Yayi. Ingkang raka badhe kaanggep lancang inggih monggo, kula badhe kaanggep koma wantun inggih monggo. Awit nuwun sewu. Kula kinten sampun cekap arembaking pasewakan ingkang sepisan rembag babagan tata rakita Kamarajan Negari Ngastina. Sedaya kula kinten sampun cekap jenyatanipun sampun marem, tuwin sampun tinarbuka penggalih Paduka. Yayi Prabu Jaka Pitana awit nampi aturipun nayaka lumantar Paman Padihari Sengguni. Koko Prabu Kadiparan. Wonten keparang sak mangke ingkang araka nyadong dawuh timbalanipun Paduka Kanjeng Yayi Prabu Jaka Pitana. Wonten menapa ingkang dados wigatosipun teka kula katimbalan sowan kula wonten Praja Negari Ngastina. Yayi menawi saestu mbok bilih samangke Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana betaken dhumateng bot repotipun ingkang ngraka ing Mandura. Samangke kula aturi bloko ingkang ngaraka nedya nungsuk pawarta kula badhe nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Yayi Prabu ya jagat pangesunggara dur mangke Koko Prabu Jaka Koko Prabu Baladewa salpatipun ingkang rayipun Jaka Pitana kula tadha wadana. Wontene kula wantun ngrawuhaken tiyang sepuh kraya-raya saking Praja Negari Mandura rawuh wonten Praja Negari Ngastina. Mboten dadosaken punapa Yayi. Criyatanipun para kadang-kadang Kurawa mriku sampun kula rengkuh kayata dene turas kula piyambak pramila kaicala jiga lan merkewa durga musangga rugi. Kasa wangsulipun menawi Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana nggadahi kalodhangan wekdal. Wonten longgaring wekdal datan wonten tata kewajibaning Kamarajan Negari Ngastina keparenga sakmangke Yayi Prabu Jaka Pitana tetinju dhumateng kawontenanipun ingkang raka ing Mandura. Matur sembah nuwun. Inggih Yayi. Saestu bingung raos ing manahipun ingkang rayipun Jaka Pitana. Awit kula nampi penangisipun anak kula inggih putra Paduka Yatmaja Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Saraja Pinangun. Inggih anak kula pun Lesmana Mandra Kumara, inggih anak kula pun Saraja Kusuma. Ingkang sampun tigang candra menika kaya-kaya dene wong kedanan. Kaya-kaya dene wong kang kelangan lingkup, kaya dene wong kang kelangan marang nalar akal tun pikiranipun. Koko Prabu bingung raos sing manahipun ingkang rayi kados pundi anggen kula badhe mambengi dumateng menapa ingkang dados karentek tuwin adrengipun gegayohanipun ingkang putra inggih menika anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Awit pantara wekdal tigang candra punika anak kula pun Saraja Kusuma gandrung kapiranggu kepi-kepi kaliyan putring Sungkiwana. Lajeng samangke mutah kepengin tumut sayembara inggih mriku sinten ingkang keduga saged junjung marang putring Sungkiwana
Pramila sampangke kasempatan anggenipun boyong tuen badhe kedah mengku garwa dumateng putring Sungging Wana mriku kula wau. Pramila ancasipun ingkang rayipun Jaka Pitana nyuwun inggih pamrayoganipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Anggen sampangke kula rawuhaken wonten Paraja Negari Ngastina mriku Koko Prabu Balarama, Koko Prabu Baladewa. Lenglaram nyandeng kang Driya Lir Yewang Sondra katawangan ing jas katut retan lemot kabyarsaning ojek ramreming driya manawung Kakawung Jewang Wisesa Ya jagat pangestu Ngorwayahu Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Nur mangke Yayi. Sewu-sewu lepat aturipun ingkang Raka ing Mandura kula tadhawadana. Kula sawegan nyam anampi panyendhunipun Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Iya. Kaget manahipun ingkang Raka. Sareng kula nampi pangandika Paduka. Nampi dawuh saking Yayi Prabu Jaka Pitana bilih anakku ing Saraja binangun pun Lesmana Mandragumara gandrung kapirangu kelawan swijining putri. Inggih menika putri saking negaring Sungging Wana. Nur manggi. Anggenipun anak kula Lesmana nggadahi gegayuhan inggih menika adreng kepengin gayuh putring Sungging Wana. Nur manggi Yayi. Menawi Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana nyuwun pamrayoganipun ingkang Raka ing Mandura. Sareng kula pidhanget dawuh Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana bilih putring Sungging Wana nggadahi kekudangan utawi sayembara sinten to ingkang keduga saged njunjung dhumateng putring Sungging Wana. Keduga badhe kelampanggenipun badhe mboyong dhumateng putring Sungging Wana. Nuwun mangke Yayi. Menawi babagan sayembara menika ingkang sepisan. Nuwun sewu. Ingkang namipun sayembara menika tartentu kathah penglamar. Tartentu ki kathah ingkang sakmangke uga badhe nderek mupu sayembara. Inggih menika kepengin junjung dhumateng pun putring Sungging Wana. Inggih. Pramila nuwun sewu. Wonten tetembungan ujaring kaki-kaki. Inggih menika wonten tigang tembung ingkang tansah dipun gegem sang wonten ing Madyapada. Inggih menika siji pesthi, loro jodho, telu tibaning wahyu. Menika nuwun sewu. Tiga perkawis menika mboten saged dipun mereni. Amargi nuwun sewu. Menika sampun dados pesthing kodrat. Menika sampun dados pesthing Hyang Widi. Lan sampun dados kersaning Gusti Arya Luka.
Pramila sakmangke lair lan batos ingkang raka ing Mandura mangayu bagya lan menawi saestu Yayi Prabu Jaka Pitana mbetahaken sak biyantunipun ingkang raka kapuri sakmangke gayuhaken putring Sungging Wana walih-walih menapa babar pisan sampun ngantos walang ati ingkang raka ing Mandura siaga menawi kula kadhawuhan supados boyong putring Sungging Wana ngaturaken panuwun nanging nuwun sewu ingkang raka ing Mandura gadhahi atur menawi sakmangke ingkang putring anak kula pun Lesmana Mandra kumulinggipun Saroja Kusuma mboten kasil anggenipun gayuh putring Sungging Wana kula nyuwun kanthi sanget Yayi kula suwun kanthi sanget sampun ngantos nggadhahi raos kuciwa sampun ngantos nggadhahi raos gelo senyatanipun sepisan pesti ingkang angka kalih judhu ajeng angka 3 tibaning wahyu mriku mboten saged dipun mereni pramila sekintenipun cekap semanten kemawon aturipun ing Mandura tinimbang sakmangkinipun sewu wonten tetembungan mlebet talingan tengen medal talingan kiwa mboten badhe kata-kata anggen kula badhe matur Yayi katuraken panuwun Wawa Prabu tapa damel jumeplong raos sing manahipun inggih arayipun Jaka Pitana lajeng samangke kula nyuwun Paman Patihari Sengguni jingandika gadhahi dawuh napa gadhahi atur pangandikan punapa Paman Hari Suman nuwun sewu nek cara kula sing disuwuni igeh niku kaya-kaya ora ndayani atur kula nggih sababipun apa nuwun sewu wonten mriki menika rawuh pujangganing negaring Ngastina. Wonten mriki menika rawuh gurunipun Marasata Kurawa. Sinten? Lah menika lho. Rektor Durna menika. Prayoganipun menawi paduka angger Prabu Jaka Pitana nyuwun dawuhipun ingkang pamaning kepatihan. Prayoganipun bab perkawis anggenipun putu kula pun Lesmana Mandragumara. Badhe nggayuh dumateng putring Sungging Wana prayoganipun pun masrahaken dumateng Kakang Durna awit menapa ingkang pirsa dumateng lagak lagianipun angger Lesmana Mandragumara cara dene ngingu ternak ingkang ngerti marang seratine menika namung Kakang Durna ingkang saged ngerteni dumateng menapa ingkang dipun pikajengaken ingkang putra menika namung Kakang Durna. Pramila sumangga sakmangke kapasrahaken dumateng pun Kakang Durna. Awit nuwun sewu nggih. Mesakaken kawontenanipun putu kula pun Lesmana Mandragumara. Awit nuwun sewu. Lesmana menika sampun marambah makaping-kaping boten namung kaping setunggal. Anggenipun gadhe gegayuhan gandrung marang suwijining putri. Sampun wungsal wangsul para sata Kurawa pados pangrika daya sarana karti sambeka. Kinarya nggayuhaken menapa ingkang dados gegantilan atinipun putu kula pun Lesmana wandene ugi gagar wigar datan antuk karya. Contonipun nalikanipun Lesmana kepengin nggayuh atmajanipun Arjuna inggih mriku pun Janakawati. Lesmana kawon kaliyan pun Antasena. Lajeng nalikanipun kedanan kaliyan Mergiwa Lesmana kawon kaliyan pun Gatotkaca. Langgeng-langgeng nalikanipun jaman kedanan kaliyan atmajanipun Nala Gareng. Inggih menika pun Nalawati. Lesmana ugi kawon kaliyan atmajanipun Mitra Kanthong Bolong pun Lengkung Kusuma ingkang dipun sababaken pun kegulan dhisik nalika sampun. Nuwun sewu, lajeng ugi wonten panggayuh malih. Lesmana badhe nggayuh bakul legandha ugi mboten badhe kasembadan nalika semantun ugi gagar wigar. Pramila sumangga babakan mituwa menika kula aturi masrahaken dumateng Kakang Durna. Cekap semanten atur kula sumangga. Nggih Bapa Dewan Durna. Bapa penembaning saka lima. Mitra taturipun Paman Patihari Sengguni. Kula kedra masrahaken perkawis anak kula pun Lesmana Mandragumara ing badhe gayuh putri Sungging Wana. Bapa Dewan Durna kados pundi? Bapa Dewan.
Gila. Wong tuwa iki ya maklum gak ya. Jam semene wis ngantuk. Wonten dawuh, wonten dawuh. Mangga kula dherekaken. Neng ndi sampean ki to? Ora ana wong ngejak apa-apa kok mangga kula dherekaken rumangsane. Didangu kalian anak Prabu. Wonten dawuh nggih, wonten dawuh. Aturipun Pamandari Sengguni pamrayoganipun lan langkung merayogi babagan gayanipun anak kula pun semana mandra kumara. Kula terima seraken dumateng Bobo Dewan Durna kados punika pamrayoga paduka apa beban. Nuwun sewu, nuwun sewu. Pancen ora ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Baladewa nalika semanten siji pesthi loro jodho telu tibaning wahyu mriku ingkang dados kodratipun Hyang Wanasa. Ning nuwun sewu nggih rek. Kodrat mriku dipun saged dipun wiradat nika gampil saestu. Contonipun umpama wonten suwijining titah ingkang lair kakung mijil lenang. Kamangka kakung mriku pengin dados salah suwijining pawestri mriku dipun operasi terus saged. Ha iki. Nanging nuwun sewu, pancen estu ingkang nami pesthi kaliyan tibaning wahyu mriku mboten saged dipun mereni langkung-langkung babakan jodho. Ha iki. Pramila samangke kados pundi anggenipun badhe inggih menika pun putu kula Lesmana nggadahi gedreng, nggadahi niat kepengin gayuh, pengin boyong, mupu sayembara putring sungging wana. Lah mangke monggo. Monggo. Putu kula pun Lesmana Mandra Kumara kemawon ingkang dipun tanding. Menawi serananipun kados mekaten menika Lesmana gelem napa mboten, sagah menapa mboten. Langkung-langkung jagani kawontenan wonten tetembungan siyaga payung sakderengipun jawah. Menika menawi samangke Lesmana gagar wigar dhateng antuk karya anggenipun badhe mupu sayembara, anggenipun badhe mboyong dumateng putring sungging wana kados pundi menapa sawega nampi kawontenan menapa mboten. Nggih. Lajeng keparengipun Pramila sumangga ingkang putra putu kula pun Lesmana Mandra Kumara dipun timbali, dipun piji sawanipun. Nuwun sewu. Pamandari wados pundi? Kakang Durna menika ugi dados conto lho nggih. Marga nuwun sewu. Kakang Durna menika nggih mboten maido, nggih mboten mokal. Kaleng Kakang Durna menika pelaku spiritual. Ingkang mawi tembung jelah ngaten mriku. Pramila Kakang Durna menika ugi kathah sakathing pawestri ingkang kedua gandreng kalian pun Kakang Durna. Mereka dados contoh lho menika. Ha iki. Kathah ingkang sami kepincut kalian pun Kakang Durna. Ning nuwun sewu. Gandeng sepisan pesthi jodho tibaning wahyu menika dados kodrating Gusti. Pramila pesthi ning jodhonipun Kakang Durna menika sanes kok pawestri mboten. Nanging pestinipun judul dawuhipun Kakang Durna menika sewujudipun jaran menika nek sampun ingkang sampun sumandha wonten ing pertapan Sukalima. Dipatih tak kepruk ndasmu lho kowe, aja ngawur lho kowe. Ah, kaya ngono kok dimbabar wirang ning Pasewakan lho ora. Ora kok jeneng babar wirang. Witekno nek wis pinesti jodhone kaya mangkono sampean wis ora bisa selak. Merga niki wau, kodrat niku mboten iso dinapak-napake Kakang Durna. Leres. Ngantos warung-warung sing do dodol sate jaran niku kula demo. Warung-warung sing do dodol sate kuda niku kula tutup. Merga nyinggung dumateng penasanipun Pandhita ing Sukalima. Nah inggih, pramila mangga Kakang Durna anggenipun badhe gayuhaken putring sungging wana. Jernyatanipun Kakang Durna menika ingkang sampun dados conto supados samangke kasembadan gayuhanipun Angger Lesmana. Ha iki. Pamandaryo Wonten dawuh. pramila gandeng sampun cetha trawaca pangandikanipun Bapak Durna. Sedaya kawontenan dipun pasrahaken dumateng anak kula Lesmana. Kula dawuh sartanipun kula tusan wonten kesanipun Pamandarya Sengguni samangke kadangguwa katimbalana anak kula pun Saraja Kusuma supados minggah wonten ing Pasewakan Pamandarya. Ngajeng Siti Gung Siti Tanaya majeng datanpa susila
Mijil tukanira sang Narpati Ponanggarot kanan riwe umriwis bocah ing rawis yen sinabata marang sakedhing murup dadi dahana Prastawa dawuh paduka Angger Prabu Jaka Pitana kemareng kula nyuwun pamit nggih. Ngatos-atos sampun kados lare alit katimbal ana samanipun Kang Putra Maman. Ayo.
Sinong mati Sinong mati jagat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut amra kang awita dedenjeng-denjengan Ya jagat pangestu Pamandarya wonten dawuh angin ngandika nimbali dumateng anak kula pun Lesmana katimbalan saking pundi niki wau kula mider-mider kula madosi teng kesatian Saroja Binangun mboten wonten adat sabenipun lenggah wonten sak pinggiring sawah jebul kula padosi wonten kamar nggih enten kamar niku piyambake nembe dandan cara manten iya inggih dereng kadhawan supados dandan cara pinanganten malah mriku sampun dandan cara pinanganten ha inggih kados ngoten niku dandanane ngalah mangka nuwun sewu niku rantai sing diagem kalih Angger Lesmana niku rantai sing sok nggih ngrantai kirik teng negara Ngastina niku dinggo kalungan dinggo sabukan wah jan napa ya memper nek kaya ngaten niku katimbalan nggih ya iya Lesmana anakku Saroja Kusuma padha kandhirarja saparatamu Yun Kanjeng Rama kok peteng Sinten sing mateni lampu niki Kanjeng Rama nuwun sewu nggih niku astane nutupi paninggal Wah nggih Inggih Kanjeng Rama pun pajar pun padhang rasaning ati kula sareng kula badhe kadhaopaken dening putri ing Serpeng Sungging Wana Kanjeng Rama. Lesmana Mandra Kumara nggih. Ya inggih. Wilujeng rawuhipun keng putra pun Lesmana Hayu Kumara. Sawan kula tebih saking Rubeda Kanjeng Rama. Lole mbak ya aja gawe stres wong tua ta ya Nger Lesmana. Aja gawe munek-munek pun bapa. Rumangsane apa? Nuwun mangapunten Eyang. Gara-gara weruh kowe guyu karo ndudingi wong-wong kuwi. Pun bapa nganti bolak-bali tindak ning pakiwan. Merga sangka ora kuat ngempet. Nuwun Kanjeng Eyang inggih. Kula nyuwun bekti kula kunjuk Kanjeng Rama Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Rama.
Lesmana saroja kusumaya tak tampa pangestune wong tuwa wae Tampanono. Ha inggih. Kula pundi wonten asta tetiga. Mugi ndadosna ing kawuningan dumateng gesangipun Kang Putra. Prayoga nanggon musuhan. Sampun boten kirang prayogi. Gila. Dasare panuntun nirama kok ya. Bocah iki nek cekelane gender mung bengok wae nganggo laras. Ha inggih, kedah mekaten kula menika SSN lho yang. Iya. Iya, Ger, iya. Ah ya. Ora mokal kula nggih sekolah wonten ing kampung Inggris. Kula saged basa Inggris. Iya. Yes, Father. Nyadong dawuh Father. Ngaturna sungkem menengar saning makmu Mandura. Wa Prabu Baladewa. Baladewa. Wa Prabu Baladewa, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Wah, edan. Wah. Lesmana wae anak ratu kok kaya ngono lah. Nganggo kalung rantai. Batobat. Sikile nganggo rantai, sabukmu nganggo rantai. Ya mengimane kok kowe nganggo sumping kembang kaya ngono iki karepmu kepiye? Bekti kula kunjuk Kang Prabu. Ya, tak tampa ngger anakku Cah Bagus Saroja Binangun. Ora liwat pangestu ning wakmu ing Mandura wae Tampanono. Inggih kula pundi. Bocah pinter gendring. Terusno. Yes, thank you so much. Nyadong dawuh Kanjeng Rama. Lesmana anakku Cah Bagus. Kula wonten timbalan. Mesti wae wis dadi karentek sartane wis dadi tekadmu. Nggonmu kepengin boyong putri Sungkingwana. Para Tatyagi. Waktu dina iki jeneng para bakal tak dawuhi supayane lumaku budal ana ing Marajanegara Sungkingwana. Sak mengko jeneng para bakal melu sayembara ora kejaba. Ya kuwi jeneng para kudu bisa boyong utawa kudu bisa junjung marang putri Sungkingwana. Yen to kelakon nggonmu junjung marang putri Sungkingwana bakal kelakon panjang kambu. Ngono nggih. Kasinggihan Kanjeng Rama inggih. Lajeng samangke bidalipun Kang Putra ngantri dumateng sinten lan dipun dherekaken dening sinten Kanjeng Rama. Ora ana kejaba ing bakal ndereke kelawan laku jantramu. Nggonmu bakal budal ning Marajanegara Sungkingwana. Eyang wing saka 5. Waduh. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Lesmana piye? Nek upami lho niki upami. Yo, Sing nderekke kula senes Eyang Darna kados pundi? sababe apa to penjaluk? Nayaka saliyane Eyang mung saka 5. Merga nuwun sewu niku nek lunga kalih kula mesti rembukane saru-saru. Gandeng kula ngrumaosi kula menika tasih mapan wonten ing bangku pawiyatan Universitas Guru Durna. Pramila kula mboten sagah mboten wantun menawi kula sareng kaliyan Eyang Durna. Lah malah adan bocah iki. Mergo sing mangerteni sartane sing bisa ngerteni kelan kang dadi kekarepanmu ya mung Eyang wing saka 5. Nggih pun lah.
Inggih lajeng benjang napa anggen kula bidal. Ora ketang sambung obor jala lintang tumuli budal dina iki. Eyang Durna. Ana dawuhmu apa ngger putuku saroja pinangun. Nggo bidal. Ya. Bidal sareng-sareng para sata Kurawa enjing bidal gumurung saking Astina negeri. Ora usah nembang. Oh, engko sing nembang ben pamanmu satama wae. Inggih, ngestaken dawet anu dawuh Kanjeng Eyang. Ah, tumuli ingkang Bapa nyuwun pamit matal pasilan kel badhe nderekaken dumateng putu kula Lesmana Mandra Kumara. Prasta dawuh duka puneman durung atos-atos sampun kados lali-alit. Lesmana anakku cah bagus semulur sing dadi panjakamu. Nyuwun pamit Kanjeng Rama nyuwun tambahing pangestu. Mugi-mugi samangke anggen kula badhe kayuh putring sungging wana saged kasembadan satemah samangke saged pindha mimilan mintuna bandel ngrepot tetunggalan kula saged gesang sareng kayan putring sungging wana. Wis gamelane wis muni. Ha inggih. Kleru dalane. Paman dari sampun ngantos kendhat. Akhiripun ngawat-awati dumateng anak kula Lesmana Mandra Kumara paman. Inggih, Nggih.
Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartemtu kula mboten badhe suwala. Maneh mekaten keparenga sak mangki nyuwun ingkang bapa nyuwun nidi palilah. Akarya nganti dhumateng sak cekapipun para sata Kurawa kinarya ngombyongi dhumateng tindakipun Angger Lesmana. Sumangga kersa angin sing kanthi pamandarya badhe ngepaken barisaning para sata Kurawa bidhal tumuju tempura Janagaring Sungging Wana. Inggih nggih ngaturaken manuwun. Koko Prabu Baladewa wonten dawuh Yayi. Sampun ngantos kendhat kula suwun tansah ngawat-awati dhumateng laku jantranipun anak kula Lesmana Mandragumara. Ayi, nuwun sewu. Gandeng Lesmana Mandragumara menika putra paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Menika dados putranipun ingkang Raka ing Mandura. Pramila sakmangke bab perkawis samangke ngantos wonten lelampahan menapa wonten telengging Delanggung. Nalikanipun para sata kura miwah anak kula pun Lesmana Mandragumara tumuju wonten para Janagaring Sungging Wana. Dados tanggal jawabipun ingkang Raka. Hei, ngaturaken panuwun. Lan sampun ngantos kuwatir menawi mboten kasembadan gegayuhanipun anak kula Lesmana Mandragumara sakmangke kula ingkang badhe ngrepat dhumateng putring Sungging Wana. Ngaturaken panuwun. Dimas Katomarmo, kula wonten timbalan sinuwun. Wale-wale apa marata diagi kaya wis purna gatining pananggilan. Bubarna kang padha bojoning Senedya Kuntur Kendaton. Baunut niki. Pareng dawuh paduka kula badhe ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan badhe mbebaraken pasewakan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarmo. Purna gatining pananggilan. Arsa sang rata kundrang kedaton seluk saking dampar jana kinapit gambaran gading. Kadharaken sangganing puromban jadi manggung ketanggung. Joko paloro ingkang sami ngambil upacara ngrabut. Kawisa saking mandara tindaknya sang Srinaranata lamun Cinandra Pindha dewa kairing Widodara Widodari.